Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-kiram ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, sedaya puja lan puji kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan kesempatan, kenikmatan sehat, kenikmatan iman lan kenikmatan saged makempal wonten kesempatan dalu punika. Lajeng pangucap syukur ugi dhateng panitia lan ugi takmir masjid ingkang sampun ngawontenaken pepanggihan punika, wa insyaallah menika mugi dados pepanggihan ingkang dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala lan menapa mawon ingkang hadir teng panggenan niki sae lawang, sae cagak, sae kloso napa kemawon mangke dados saksi nek kula kita panjenengan sami ngempal teng dalem punika supados sinau sesarengan, supados gesangaken malih sunah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inggih menika nyembelih. Lajeng kagem cekak-ceketipun wekdal ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Kita langsung mawon bahas perkawis syariat napa kurban menika kedah memenuhi syarat. Ingkang sepindah inggih menika jenis ternak niki mboten usah aneh-aneh, pokoke padha biasane mawon nggih, sapi, kerbau, wedhus Jawa, wedhus gembel. Ampun aneh-aneh aja nyembelih kidang. Ampun mbleh unta dereng wonten sing adol, dereng tekan riki sing ternak teng Jawa Timur. Nah, lajeng perkawis umur niki kita badhe mengke napa nggih rembagan sesarengan pripun anggenipun caranipun nerjemahaken lan memahami kaul Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam utawi hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kesehatan ternak nggih. Jenis sembelihan, waktu penyembelihan, juru sembelih, alat sembelih kalian pausan basmalah. Nah, jenis ternak, nah niki kambing, domba, sapi, kerbau, unta atau sejenisnya. Ini pun disebut kabeh sejenisnya napa malih jane. Nggih. Jenis lain ayam, itik dan angsa mboten sah nggih kurban. Nek buntek dibleh nggih oleh, nek tinggi sedekah nggih angsal. Terus misal dereng saged kurban nggih, terus aku engko tak sing nganu melu sedekah, aku tak kirim pitik papat dinggo soto niku nggih angsal, tetep yang angsal ganjaran sinaosa sanes kurban. Hadis Abi Hurairah menika nyembelih ayam napa-napa niku dipun sebutaken para ulama menika hadisipun mboten dipun tampi. Nek riwayate wonten ning hadise niku parah. Dados para ulama mboten nampi kagem alasan. Nggih. Lajeng sapi kerbau niku maksimal 7 orang atau 7 keluarga. Niku maksimal. Nek kirang pripun angsal. Nggih. Niki pendapat jumhur kejawi Malikiyah. Nek Malikiyah niku mboten oleh. Korban nggih tetep pedus. Nek ajeng sapi nggih sapi siji. Kecuali napa? Kecuali wonten masyakoh. Sing adol sapi ming siji, sing ajeng korban tiyang loro. Ha niku terus urunan, sapine tinggi wong loro. Nek mboten ajeng korban kok sapi, ajeng korban napa mendo, nggih kentekan wedhus, terus urunan tuku sapi siji tinggi wong loro niku nembe oleh. Niku pendapat Malikiyah. Nek tenggene dhewe pokoke sapi niku wong 7, nek 8 kleru. Nek 8 pripun? Nggih. Sejatosipun korban niku asale niku mindo. Kados riwayat napa sepindah teng Quran. Fanadainahu bidibhin adim. Ibrahim alaihissalam nalika ajeng nyembelih Ismail niku digantos napa unta napa sak lembu napa mindo. Mindo, asalipun mindo. Lajeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam duhan Nabi sallallahu alaihi wasallam bika bisyain amlahain akronain. Teng riwayat sareng ngendika auja'ain utawi waja'ain. Utawi mauju'ain. Ya, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyembelih kalih mindo kibas, sing sungunan, sing lemu, sing pun dikebiri lan macam-macam. Ya. Nah, terus para ulama ngendika dadi nek tiyang 8 niku ajeng kurban, kabeh niku 8 niku mindo, ning sing 7 terus dilempit dijolke
sapi. Niku angsa. Nggih. Niku para ulama ngendikane ngoten niku. Ning teng ngene dhewe niku pemahamine napa pokoke nek kurban niku sapi siji nggo wong 7. Apik sapi napa apik wedhus, apik kurban timbang boten. Nggih. Krana ulama pun benten pendapat. Ya, nek sik diantepi ajeng kurban mendo nggih kurban mendo terus mboten napa-napa. Nek kurbane sapi nggih mantep sapi nggih mboten napa-napa. Sebab niki khilaf fikih. Nggih dados kula aturaken kenging napa alasan ulama benten-benten nggih niku wau. Ki wonten sing ngendika asale niku mendo. Ming pindho niku nek wong 8 terus 7 dilempit dadekke sapi sing siji mendo. Dadi nek sapi siji kalih pindho sapi nggih wong 7 kalih mendo siji niku padha mawon nek kurban. Nek apik pundi? Nggih apik sing kurban timbang sing mboten, gitu. Soale ulama nggih benten pendapat. Lajeng nggih wonten malih pendapat unta yang digemukkan boleh untuk 10 orang. Niki pendapat Malikiyah. Krana alasane niku masyaqqah. Niki hadisnya tentang hadiyu. Krana napa? Krana teng jaman riyen niku ajeng tang Mekah niku nggawa hadiah arupi napa kewan sing disembelih. Saking kadang saking Mekah saking Madinah niku dituntun sapine. Jogja Jakarta nuntun sapi. Gitu. Kepara napa teng dalan le tuku, mengke teng dalan mboten ketemu nggih terus napa sapi unta siji tinggi wong 10. Sah. Nggih niku. Nen terus niku wonten sing ngendika 10 wong korban unta siji. Nah niku janjane nggih rada kurang bener. Nggih. Nah, lajeng niki perkawis napa musinah kalian saniyah. Musinah niku taun, saniyah niku untu utawi waja. Nggih. Niku dereng mesti tinggi rumus. Nek powel mesti musinah, nek musinah mesti poel. Niku dereng tentu. Ming niku umume. Lah misal umure 11 sasi nggih, ngoyak ajeng tinggi kurbanan. Mlebu sasi Dzulqa'dah untune dicopoti pripun? Ditang niku. Oh iki poel iki coplok ning urung tukul. Saged mawon to? Saged mawon ngendikanipun para winasis niku ngeten. Lembu niku misal diumbar niku mangan sak-sake niku luwih cepet coplok untune timbang sing niku dikandang dibok dipakani napa dipakani fermentasi kalih napa nggih jenenge pakan konsentrat. Soale untune mboten tau nggih temandang mangan empukan terus mula awet niku untune dereng ganti-ganti. Nek sing teng jaba niku mangane sok entuk napa barang atos kolonjono kan bagian bongkot atos niku. Ah niku luwih cepet coplok. Dados niku mboten napa nggih, mboten standar. Nggih. Kejawi nek sapi niku wonten KTP-ne kalih akte lahir. Nggih, nek teng jaran niku namine brik. Niku nek teng farm biasane wonten iki sapi iki lahir tanggal semene. Ah niku mengke nek kurang saking taune niku mboten oleh. Lah taune niku nggih beda-beda. Nggih. Wonten sing ngendika nek napa mendo domba utawi wedhus gembel niku sing penting 6 sasi, batese 6 sasi. Wonten sing ngendika kudu sing setahun. Nek ra ono sing setahun agek sing luwih saka 6 sasi apa sing rada wangun. Nggih. Terus wonten malih sing ngendika kuwi kudu setahun. Nek wedhus Jawa kudu 2 tahun. Wonten sing ngendika wedhus Jawa sing penting setahun. Mangke sapi wonten sing ngendika 2 tahun, malih ki ngendika 3 tahun. Unta ngendika 4 tahun mlebu nang 5 tahun, malih ki ngendika 5 tahun mlebu 6 tahun. Niku nek kabeh ulama fikih dinut niku mangke geger. Kelompok krana napa? Krana wektune pun nyrebab pun ajeng beleh. Sing penting kewane niku sehat tesih urip, mungkin ditampa mawon, dibeleh. Perkawis napa? Perkawis sah mbotene niku dipasrahke sing kurban. Nek anggite sing kurban niku sah nggih sah mawon. Mboten sah terus ngayeli. Nek ngayeli niku dadi mufti dadakan niku. Wong kurbanmu ra sah, nek disauri, aku ngerti mo. Wong ngerti aku sinau. Ha iki aku rukun Gusti Allah repot niku mangke. Hartosipun ngeten. Ampun ngel-ngel wong ajeng ibadah. Sinaosa kleru nek niku niatipun apik nggih lim dandani mboko sithik. Nggih. Mboten tiyang niku ajeng kurban
pun nggawa mindo terus dilokke ora sah korbanku iku tok korbanke ora ana gunane wong ora sah manut syariat engko ora kanggo niku kloro-loro niku nek mutung sesuk tahun ngarep mboten korban beli malah repot niku nggih ora korban apa panitiane angel manut karepe dhewe penemu apa kae aliran anyar ampun nggih dados Islam niku lemah lembut nggih rahmat nek tesih klentu lindandani mengke napa bibar kurbanan niku tembe ditandani nggih. Nah niki poel kalih, poel sekawan ya. Mungkin saged mulih poel 6. Nah lajeng wau teng halaman pitu wau kesehatan ternak. Penyakit niku wonten kalih, penyakit ning sing boten nular. Sinaosa boten nular niku ngrusak daging. Sing nomor kalih, sinaosa boten ketok niku nular, niku bahaya teng tiyang. Mila nggih niku adi boten ngerti. Nggih, kejawi nek pun kurina nyekel lembu. Saene pripun sepindah nggih usaha menawi pados mindo, pados lembu niku blandike sing pun terkenal. Sing pun kulino ampun mengguru rego murah niku nggih sing penting sehat. Terus niku nggih kedah ngertos niku teng area gembala teng pundi nggih biasane sok wonten sing dipakani napa teng area pembuangan sampah niku ampun resiko paparan penyakit nggih niku. Terus misal teng daerah pundi ngoten niku misale teng luar Jawa onten penyakit antrak. Terus onten kita ngertos, iki ana sapi saka luar kota, saka daerah kene, wih ketok ana antrake ngono. Terus regane murah, atos niku. Nggih. Nek saking luar kota onten mboten napa surat balai karantinane. Kok angel Mas? Nek angel niku tuku kiwa tengene mawon sing awake dhewe ngerti. Lha engko nek kelarangan pripun? Kelarangan niku perkara ibadah. Murah larang niku nek ngibadah nggih niku ditampa Gusti Allah pun apik niku. Nggih. Sinaosa tuku larang ora ikhlas malah diwarak-warake aku tuku sapi sing larang lho sing regane 30 juta ora kok nggonamu 24 juta. Nggih. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika niku paring perintah dateng para sahabat tinggalno umuke wong jahiliyah. Sapiku dagingnya semini padahal iku tuku semini. Nek ngibadah niku ados wong ngentut niku lega kepara tanggane rasa ngerti ra diumuk-umukke ngentut mah diumuk-umukke. Ngibadah niku sing penting nggih ade lega tanggane sing obyak. Wah saiki taun iki korbane bagiane luwih akeh berarti ana sing korban sapi sing apik. Sapa nggone sapa mbuh ra ngerti. Ngeten niku nggih. Nah niki ciri ternak ingkang sehat paling boten nggih ketok kok niku nek kewan niku sehat napa mboten. Klentruk niku mending boten sehat. Nggih. Terus mboten napa medal getih terus aktif nggih. Niku. Wulu napa rambut nggih nek sapi niku kalih mendel. Ya biasane wulune boten ting jegrik niku nek teng jegrik biasane sok tak cacingen. Nah, lajeng memenuhi waktu menyembelih. Waktu menyembelih niku kadang dados masalah teng masyarakat. Tarjih muni Rebu. Engko pemerintah Kemis. Niku sah-sah mawon. Wong sing muni Rebu niku takoni lembelih tanggal pira? Tanggal 10 Dzulhijjah. Mungkin sing Kemis takoni Kemis niku tanggal pira? Ya 10 Dzulhijjah padha mawon. Nggih mboten? Ping beda dina. Kok iso? Nggih cara fikih eleng ngitung benten. Siji hisab, siji ru'yat. Siji imkan ru'yat. Mengke imkan ru'yat mengke nggih napa rumus benten-benten. Imkan ru'yat nek napa sudute sementen, elongasi sementen, umur bulan sementen, dhuwure sementen niku pun beda-beda. Ya, sing penting pripun? Sing penting nek ajeng njaluk tulung kon beleh keteng panitia niku manut panitia mboten gawe acara dhewe. Nek ajeng beleh dhewe nggih tandangi dhewe. Karena ibadah kurban niku ibadah personal. Nggih.
Mung gocap niku teng budaya niku ling nyembelih teng masjid. Mila menawi masjid niku ajeng ngawontenaken niku nyun sewu nggih ditariki urunane. Nggih ampun dibebanke teng masjid. Karena korban niku ibadah personal. Imam Ali radhiyallahu taala anhu nggih niku diperintah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bayaran sing beleh kuwi orang. Per sapi. Satu orang 100 biasanya. Ada yang 100, ada yang 150. Wah, ini katanya masuk list ora, Bal. Adine boleh karo tayu to ya, Bal. Ya ada, nyon sewu ada. Saya itu nyembelih satu sapi itu 2,5 juta. Ya. Nggih, tak kelet ya. Nyembelih kelet sampai kedut ke daging. Samurai sak yuta 500. Kenging napa kok digawe dhuwur? Ben masyarakat niku do sinau. Soalnya nek pun ngenten iki kula mumet bulan kan. Kurang seminggu ngenten pun mumet. Jadwal kosong pundi nggih. Wah, kula pun khotbah mbok nyuwun tulung mangke bar niku sayah niku. Ini dadi jagal niku. Nggih esuk niku mangkat gleleng niku. Mulih bejagal niku mampir apotek. Nggih itu neurobion biasane kula. Neurobion sing forte sing mboten sing kuning sing apa pink niku. Mangke ngombe loro. Sesuk mangkat buleh mulai, bali ngombe mulai. Niku nek korban niku nek dinane beda niku saya sayah mulai. Niku. Nah, mari bar niku terus wah pijet. Ya. Nah terus nek masyarakat pun saged niku rada penak nggih. Nah, penak tur iso narif rada larang, gelem semene ra gelem semene. Ora tandang ana dhewe. Mboten niki gojekan, nggih. Ya. Ya. Ki wonten sing napa? Beleh ngelet ngedonke daging niku wong 5 diamplopi 200.000 nggih wonten. Wonten sing mboten diamplopi mboten napa-napa. Wong niku ngibadah kok. Ya. Ngibadah niku nek ora dibayar sing bayar Gusti Allah. Nek dibayar Gusti Allah karo menungso luwih seneng niku mawon. Nggih. Mila ibadah niku personal, nggih. Dados menawi wonten biaya operasional niku sae. Nek sing napa misal panitia niku masjid niku ngawontenaken terus nanggung beberapa bagian misal toyo, misal kok napa gas tinggi masak, teh tinggi unjukan niku nggih mboten napa-napa. Pokoke korban niku asale niku personal, nek niku pun kolektif mengke napa masjid niku memfasilitasi. Wong masjid nggih umat. Nggih. Ampun terus ngendika, "Wah, masjid iki ora oleh mbeleh." Terus mbeleh teng pundi nek mboten teng masjid? Nah, nek kula ngene takoni, "Mbeleh nang masjid ora oleh." Lah nang endi? Nang jaba masjid nek kula. Nggih. Oke, teng lajeng jenis sembelihan. Jenis sembelihan niku wonten 3. Dabah, nahar, akor. Niku dabah kali nahar niku diwolak-walik sami. Nah, dabah niku pripun? Dabah niku biasane kados dhewe niku sembelih nges nika. Nek nahar niku pripun? Nahar niku sapi napa mindo lembu unta niku dideke sikile kiwa dikencang, tese ngadeg, terus gulune diangkatke niku dijojok ngen gulu niki. Srek nganti metu getihe. Pun sah sinaosa niku sapi. Nggih. Perkara le mati suwe napa mboten nggih terserah sapine. Kadang terserah malaikat nyabut. Karena terserah Gusti Allah nekdir nggih. Perkara mengke ra pinter nggih terus mati tekan sore nggih niku pun konsekuensine. Nggih. Lek sah nggih sah menurut syariat wong pun dinahar. Fasol li rabbika wanhar. Nahar itu wonten sembilan syariat nyembelih kanthi nahar. Nabi sallallahu alaihi wasallam mungkin nate nahar napa lembu, dados lembu niku dipun nahar angsal. Ning saene pripun? Unta niku dinahar karena nek unta niku dibrukke gulune dawa. Lajeng boleh bingung to. Ngen pundi leng goleki kala menjingi. Leng mbruke penerkoso. Nek sapi krana pendek, lembu mento napa meleh gampang timbroke nggih le nyembelih gampil. Kudu teng ngisor kala menjing. Nggih niku nek iso. Nek mboten keduren apa ngisoren niku nggih tetep sah. Sing penting papat niku pedhot niku cepet le mati. Nek mboten pedhot kabeh pripun nggih dipedhot melih. Sembelih diangkat korong pedhot palekke melih besone. Sing penting syaratnya fauron dang-dang mboten kepedhot napa-napa.
Nek dipedhot napa-napa misal beleh rong rampung terus nelpon ngene niku aku bar beleh wangun. Sapine gede tak beleh. Terus mlayu sing kok pas dereng pedhot dereng mati niki. Ampun ngoten niku. Mila buat napa nyembelih niku disempurnake. Niku mboten napa-napa. Nggih, saged dipun waos teng Hasyiah Yanatul Talibin, Hasyiah Bujairami, nggih. Lajeng teng kitab Al-Aziz. Nek teng Hanabilah nggih teng Mughni sing paling dhuwur. Ya, napa teng Insaf Al-Mirdawi, teng kitab-kitab ulama pun jelas nggih. Kadang kula nggih anu, ulama iki nulis atusan tahun kepungkur ya ora diwaca to kitabe. Terus jawabe renyang kula penak ngrungokke timbang sing maca. Oh bener. Ya. Ya, kadang ngajeng ngaturaken ngaten iki kula sinau 4 jam maca ming tinggi bahas, mengke diaturke niku kadang ming seprapat jam. Lajeng waktu penyembelihan wau pun nggih, juru sembelih. Juru sembelih menika kakung putri sami mawon. Sing penting dong napa waras. Gadhahi niat. Nek mboten gadhahi niat niku mboten sah. Mula nek jagal niku waton kendel terus ngoplo apa ngombe niku mboten sah. Onten kadang jagal sapine gede, sapine terus wah aku atine cilik ya weruh getih barang. Wis dombeni wae. Nah nek ngoten niku mboten oleh beleh. Nek ajeng kepeksa golek jagal sing ngoten niku, Sohibul Kurban boleh dhewe tur niku mengke sing kon napa? Sing ken ngeleti. Krana titik kritis niku teng sembelihane. Nggih. Lanang wedok piye Mas? Sami mawon kakung santri sing penting pener le beleh. Niku. Terus akor pripun? Akor niku nggih, akor niku ditatoni. Nek sapi niku misale ucul. Nggih. Nek teng hadis teng Rafi bin Khudaij niku wonten sahabat niku nggadahi unta, untane mlayu. Terus dioyak nggih jaran dipanah, terus untane napa? Kecekel. Nabi sallallahu alaihi wasallam temene unta iki inal budunata kana bi akabidil wahsy. Idza wajadta kadzalik fafal kama fa'ala au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Temene unta iki wis dadi liar kaya dene sifat kewan liar. Nek kowe nemoni kaya ngono kuwi tindakno kaya kancamu mau. Di napa? Wis sak-sake. Ya. Teng riwayat sanes niku disebutaken pripun? Nek kena pupune pripun? Sah. Mboten sah rekoso-rekoso. Sapi misal niku galak terus ucul, kuwi kudu diburukke nang anu, ditutup dibeleh ora boleh ora sah. Lah niku kapan le ajeng ngebrukke ngoyak mon sedina niku. Terus pripun carane? Ya sak-sake, wadeng dibacok ajeng dinapake terserah. Namine akor. Ya terus 9 itu wonten 3. Teng Quran disebut kayak gitu disebut ke. Fa aqaruha fadam taba alaihim. Ya. Diakor dilukai. Ya. Nek sapi keceblung sumur pripun? Sing penting sumure asat. Nek sumure asat mboten iso diwalik ketemune pupu nggih sing dicokke gedhiye pupune, jaja pupune. Ya. Nek sumure wonten banyune lah niku sing repot. Niku ra iso dingerteni mati kebelbek napa mati dibeleh. Ya. Ditembak oleh mboten nggih oleh mawon. Wong dipanah man oleh anggere kias. Tembak niku kados panah. Teng Indonesia Timur niku kadang kurbane mboten sapi kaya ndi dhewe. Soale ning sapi niku diculke, kadang banteng sing dibeleh. Nggih wong 17 kontal nek ajeng nyrimpung banteng napa mboten dikeluh. Akhirnya napa nggih ditembak. Rampung tembak ambruk nyes pun rampung. Gampang. Sah. Ngoten nggih. Niku juru sembelih. Napa niku jenis sembelihan. Juru sembelih kakung putri sami mawon nggih. Salat ora salat padha mawon sepenting Islam. Ning nek iso sing salat. Ngopo dadak golek jagal sing ora salat. Sing salat iso ora sembelih sinau. Kula aturaken ngeten. Nyembelih niku sunah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man raghiba an sunnati falaisa minni. Niku hadis Muslim niku saged digotong pundi-pundi. Ya. Nek hadise niku asbabul wurud wonten teng wong ajeng poso, ajeng wonten mboten gelem rabi, terus sing ajeng salat terus. Kanjeng Nabi ngendika aku ki ya seneng wong wedok, aku ki ya poso ya kadang ora, aku ya nek bengi ya turu ya ngibadah. Man raghiba an sunnati falaisa minni. Nek nyembelih niku sunah nggih, nek seneng sengit ra seneng rombeleh nggih mboten seneng sunnah. Falaisa minni.
Mula nyembelih niku dianggepe ibadah. Mboten sandi wedi, ibadah kok wedi. Kok salat wedi. Nggih. Ngoten. Terus sinau. Anak kula ini wedok, pun beleh, latihan beleh. Nanti nggih boten napa-napa nggih sah. Ya. Alat sembelih niku napa mawon sing penting landhep. Nek jaman sakniki kathah peso. Nggih wonten peso pabrikan ngenten iki, wonten peso pandhe sing ngeten iki. Ya. Dawa cendak pripun? Dawa cendak niku gumantung kalih teknike. Nek dawa niku nggih ndorong, nek cendak niku nggih narik luwih penak. Ning diwolak-walik pripun? Mboten napa-napa, sing penting kewane dibeleh niku empan terus mati. Nek mboten mati niku haram nek dipangan. Nggih, mosok kewan tesih urip aja dikethoki sikile. Gitu. Nek mboten empan berarti niku jenenge kedul. Pripun ilmune? Niki Mas Iqbal sing jelaske niku ngesah niku napa. Ya. Bacaan basmalah, maca bismillah. Beleh niku pripun? Kudu maca bismillah mboten? Niku wonten sing fikih Syafi'iyah mboten? Madzhab Syafi'i wonten mboten? Nek madzhab Syafi'i kula takoni bismillah wajib ora, nek jawab wajib berarti kon takon sinau meneh. Karena Imam Syafi'i lan para pendherekipun ngendika sunah mboten wajib. Sing wajib niku Hambali. Nggih. Cara mahamine pripun? Wonten hadise pirang-pirang. Wong Islam niku nek boleh nggih karena Gusti Allah wong pun mboten musyrik. Dadi muni bismillah napa mboten niku tetep sah. Mula nganggo bismillah niku tambahan ziyadah, mustahab hukum sunnah. Nek Hambali, lho ayate ngono. Hadise ngono. Nyebut asmane Pangeran Allah Subhanahu wa taala kudu maca bismillah. Nek nyepoco liyane ora sah. Syafi'iyah nggih padha. Nek nyebut liyane aku ya melu ngomong rasa. Ning nek ra nyebut apa nyebut kuwi kanggoku padha wae. Nah niku. Nah mila nggih mboten satinggal napa meneh jagare niku anyaran nggih sinau bleh pisanan. Nggih. Urung napa terus mikir ku arep dibleh nggon ngendi nyekel peso werong ewel lali langsung dibleske. Wah urung maca bismillah. Yen nek niku dihukumi karam. Nah nek niku tukang bleh terus kon ngijoli lah nggih setengah mati niku. Pak Likur Yuto kon ngijoli tahun ngarep ilang niku. Dadi panitia asa-asa men ra gelem niku. Nggih. Napa mulih kok kon melu cerak-cerak belah. Mengko dipoyoki. Terus ya pausan bismillah niku nggih sebagian pendapat ngendika wajib, sebagian ngendika sunah. Nek lali niku jelas mboten napa-napa. Ning nek sengaja nyebut liyane niku mboten sah. Niku sing kudu kon ngijoli. Bismillah kanthi krana asmane Pangeran. Wah, nah liyane sing ngono. Lah mulai kok iku kanggo Dewi Sri. Wah niku Dewi Sri napa? Brahala. Tenang sak. Berhala. Ya Dewi Sri kan berhala toh. Dewi Sri, Dewi Siwa, Dewi ini kan berhala kabeh. Sana sembahane wong Islam. Nek sembah wong liya ya sakarepe wong liya. Wong ade niku sembah madhep kiblat nggih dianggep nyembah berhala kalih wong liya. Nggih. Niki pun sampun kadose sampun kula aturaken sedanten ya segede ya. Niki rada dipercepat mengke tanya jawab mawon terus teknis mengke ngisi ya Pak. Teknis ya. Nggih. Niki qadarullah mengke bibar saking kajian niki kita sareng-sareng kalih Mas Iqbal niki safar kajian sami teng Semarang Pak. Insyaallah Allah alam bisawab aku kali hada astaghfirullahaladzim sallallahu nabiyana Muhammadin wa ala alihi wasallam rabbil alamin. Moga Mas Iqbal dilanjutke tentang peralatan dan boning dan pemilihan pisau. Tak wedangan gendi. Ada ya? Nah ini aja, mau habis sudah siap. Lagi halamannya 26. Ya. Yes. Seru ya, nah cocok. Oke, sebelumnya bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oke, sebelumnya terima kasih untuk kesempatan yang diberikan. Punten dipanggil, saya tidak bisa berbahasa Jawa yang halus, takutnya nanti malah salah. Saya tak pakai bahasa Samawan nggih. Kalau tadi Pak Ustadznya kayak ini bahasa halus, saya kalah bahasa, nanti takutnya tidak bisa menghaluskan bahasa. Oke, langsung aja. Ini diberikan kesempatan untuk melengkapi materi, sedikit tambahan materi nggih, untuk peralatan sembelihan. Jadi penyembelihan tadi sudah dijelaskan secara fikih nggih. Jadi peralatan penyembelihan itu adalah tajam. Jadi zaman sekarang teknologi yang sekarang adalah mulai banyak berkembang peralatan-peralatan yang spesifik. Jadi kalau nyembelih itu menggunakan pisau ya namanya. Pisau itu ada banyak sekali macamnya Pak. Mulai dari yang panjang, pendek, kemudian yang melengkung, dan berbagai macam bentuk seperti ada di gambar itu. Nah, di gambar ini pisau ini masing-masing punya fungsinya sendiri-sendiri. Jangan sampai kita punya satu pisau kemudian digunakan untuk menyembelih, habis menyembelih gue ngelet, habis ngelet gue rajang daging, habis rajang daging gue metel balung. Itu bisa dijamin pasti pisaunya tidak bisa bertahan lama, tidak awet dan sebagainya. Nah, maka dari itu sedikit gambaran teknis di sini bisa dilihat Pak dari ke gambar yang di bawah itu, pisau yang warna-warni itu nggih. Jadi nomor 1, 2, dan 3 yang ujung nih. Jadi pisau yang ini Pak, yang 1, nah ini 2 dan 3 ini. Nah, ini adalah pisau 4 nggih, sampai 4 dan 5. Nah, 4, 5 ini adalah pisau yang digunakan untuk penyembelihan. Dengan bentuk yang umum seperti itu Pak, bentuknya lurus seperti ini, ada contohnya. Nah, di sini seperti ini bisa. Nah, kurang lebih seperti ini. Jadi kalau zaman sekarang memang pisaunya kebanyakan ringes-ringes Pak. Beda dengan yang zaman dulu masih tebel-tebel. Nah, kalau sekarang biasanya jagal-jagal sekarang itu sukanya pisau yang ringan-ringan. Apalagi jagal yang pemotongannya banyak. Biasanya kalau pisau yang tebel itu malah cenderung cepat capeknya. Jadi kalau dalam volume penyembelihan dalam jumlah banyak, biasanya kita memang menggunakan pisau-pisau yang dia ringkes dan ringan, sehingga ketika dipakai tidak menyebabkan kelelahan yang berat. Kemudian di sebelahnya itu ada pisau yang digunakan untuk memisahkan tulang dan daging Pak. Nah, di sini ada pisaunya. Nah, ini pisau yang 1, untungnya tak. Bentar. Nggih. Sudah biru ya. Jadi pisau yang ini Pak, nah ini digunakan untuk pemisahan tulang dan daging. Seperti ini juga Pak, sama yang 2 ini. Jadi pisau yang ini dia bentuknya melengkung, ini digunakan untuk memisahkan tulang dan dagingnya. Jadi dia memiliki ujung yang runcing seperti yang tadi dipakai oleh Ustadz Pras. Nah, pisau seperti ini biasanya memang digunakan spesifik untuk ngedonke daging Pak. Karena bentuknya emang ini bukan pisau yang disah kemudian habis Pak, bukan. Tapi memang dari beli baru bentuknya memang sudah seperti ini. Didesain sama pabriknya itu emang dia kecil runcing, fungsinya biar bisa masuk ke sela-sela tulang, lebih efisien gerakannya, kemudian efektif, dan dagingnya juga lebih bersih daripada di tulangnya. Tapi walaupun di korban memang jangan terlalu bersih juga kalau memisahkan tulang dan daging, takutnya tulangnya enggak termanfaatkan, nggak ada yang mau ngambil. Tapi kalau misalnya mau lebih cepat ya pakai pisau seperti ini. Ada juga yang melengkung juga Pak, model selera. Nah, seperti ini Pak, bisa juga dipakai. Jadi memang tipikalnya pisaunya kecil-kecil dan runcing Pak, seperti ini. Digunakan untuk memisahkan tulang dan dagingnya. Kemudian pisau yang nah, pisau yang melengkung ini Pak, melengkung ini. Nah, melengkung ini 2 ini ya, orang-orang ini. Ini pisau yang digunakan untuk ngeleti Pak. Nah, untuk pisau ngeleti biasanya memang dia ciri-cirinya adalah memiliki bidang lengkung yang panjang. Kenapa bidang lengkung yang panjang? Karena gerakannya nanti biar lebih cepat kalau ngeleti. Kalau misalnya dengan ngeleti dengan pisau-pisau kecil seperti ini buat ngeleti ya bisa, cuma nanti biasanya lama Pak. Tapi kalau pisaunya dia ada lengkungnya panjang, itu ketika digunakan untuk bergerak itu lebih nyaman dan lebih cepat. Kemudian juga di sini alat bantu yang lain.
Nah, itu alat fungsi lain di sini, Pak. Nah, ini digunakan untuk mengembalikan ketajaman pisau ketika digunakan. Di sini kebetulan sedang tidak membawa contohnya sarpening. Tapi juga bisa juga kalau sekarang biasanya zaman sekarang sudah praktis juga Pak seperti ini. Jadi ini modelnya model wungkal, cuman wungkal zaman sekarang dia ringan, tipis. Itu juga bisa digunakan. Jadi ketika nanti jenengan ngeleti atau mungkin ngerajangi daging kemudian tumpul, nah kita bisa pakai bidang yang seperti ini Pak jadinya. Cuman seperti ini memang harus berlatih Pak biar benar posisinya. Kalau posisinya tidak benar juga malah merusak pisau dan pisau jadi ketol ataupun jadi tumpul juga. Jadi harus berlatih juga. Nanti barangkali habis ini bau agak kita nyantai kemudian bisa belajar bareng juga boleh Pak. Karena kalau seperti ini harus detailing, harus lebih dekat untuk menjelaskan bagaimana cara mengasah ini tumpul nih. Coba kita asas benar. Ya, lumayan, tapi masih tumpul nih. Nanti kita bagaimana cara menajamkan yang lebih baik Pak, dengan posisi yang lebih benar. Itu kemudian langsung ya. Dari peralatan ini memang biasanya banyak sekali Pak faktor-faktor yang perlu kita perhatikan. Nah, kalau misalnya untuk jenengan tahu pisau itu sudah tajam atau belum, itu juga perlu Pak. Jadi kira pisau yang digunakan untuk sembelihan itu apakah sudah layak atau belum. Biasanya itu dari kami, itu pisau yang layak digunakan untuk sembelihan itu dengan memiliki standar ketajaman cukup dengan slice kertas Pak. Jadi selama pisau jenengan itu dipakai untuk motong kertas dia halus, lancar, tidak ada hambatan, insya Allah pisaunya itu sudah layak digunakan untuk penyembelihan. Cuman kalau pisau jenengan masih tersendat seperti ini saja, insya Allah sudah layak Pak. Jadi kalau misalnya dengan mau ngetes pisau kuis cuani lah yang ngombleh, andepnya cukup lah ya, jenengan cukup cari kertas saja Pak, HP seperti ini kemudian jenengan potong seperti ini, asal dia lancar dan terasa ringan, itu insya Allah sudah bisa dikatakan tajam dan layak untuk sembelihan. Selama itu belum lancar seperti itu, biasanya ketika digunakan untuk menyembelih akan sedikit berat dan kurang lancar, biasanya seperti itu untuk standar ketajamannya. Tapi ada juga yang bilang untuk standar ketajamannya harus plastik dan sebagainya. Itu kalau bisa monggo. Cuman kalau minimalnya adalah kertas itu bisa teriris lancar, halus, itu insya Allah sudah cukup sekali untuk proses penyembelihan. Oke, selanjutnya adalah alat bantu Pak untuk proses proses pelaksanaan kurban di lapangan. Nah, di sini ada macam-macam. Biasanya yang sering digunakan cukup membantu itu biasanya ada ini Pak, gantungan ini. Di sini sudah sering digantung atau masih di bawah Pak? Masih di bawah nggih? Masih banyak yang di bawah nggih? Mungkin coba barangkali tahun-tahun depan diusahakan untuk bekerja dengan posisi digantung. Insya Allah pekerjaannya pasti lebih cepat Pak. Karena selain tadi kita lebih ringan kerjanya karena posisi dagingnya itu di atas. Ketika kita pisahkan itu terbantu beratnya daging untuk turun. Yang kedua adalah faktor kebersihan juga Pak. Jadi daging itu tidak banyak terkontaminasi debu, pasir dan sebagainya yang dari lantai. Ya walaupun itu sudah diterpali, sudah dilemei, tapi tetap aja biasanya risiko kontaminasi dari zat-zat asing itu sangat tinggi. Jadi kalau misalnya bisa digantung, diusahakan untuk selalu digantung. Kemudian juga ada berbagai macam alat bantu di sini juga. Biasanya juga alat bantu pemotongan tulang Pak. Di sini ada gergaji seperti ini juga. Tapi kalau misalnya pakai gergaji seperti ini harus hati-hati Pak ya, yang model seperti ini. Ini harus berhati-hati juga. Nah itu biasanya kalau tidak terbiasa, ketika dia tersangkut cukup bikin kaget. Gergaji seperti ini Pak. Nah itu kayak Pak nggih. Oh nggih. Itu nggih Pak nggih. Nah, mungkin sedikit saja tambahan dari saya Pak dari untuk ini. Mungkin barangkali nanti ada
Nanti barangkali ada pertanyaan lebih lanjutan, kita bisa diskusi Pak setelah ini, karena untuk teknik-teknik penyembelihan dan juga teknik pengenalan pisau itu memang harus melihat lebih dekat Pak. Jadi memang saya sarankan melihat lebih dekat. Nanti barangkali apanya ada pertanyaan, boleh langsung ditanyakan aja ketika proses sesi tanya jawab berlangsung. Itu nggih Pak nggih, kurang lebihnya dari saya seperti itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih ada waktu tuh. Bismillah. Ya, niki tesih wonten sekitar 1/4 jam untuk sampai setengah 10. Ya. Ada beberapa alat peralatan yang memang mungkin tidak banyak dikenal, seperti alat pengasah. Kenapa kenging nopo kok dadak betul alat pengasah? Soalnya nek niku pas ketul teng wayahe temandang, boten sah tekan pundi-pundi pados wungkal. Nek wungkale digembol terus, dibetul terus niku rak sekejo kepenak. Terus wonten malih, nah ini alat yang sedang nopo nggih? Sedang rame baru naik daun nggih. Niki keluh sing iso digo bola-bali. Ngaten niki ngajari napa? Pinase saking UGM. Niki wonten kuncine ditarik. Nek pun buka ditahan ngeten niki. Terus di napa? Lebet ketang irunge sing siji niki terus jolke. Nah, ini niku tetaline. Nah, niku nek tinggi ndobeli keluhan. Mengke rampung napa beleh niki dibeto kondur malih. Terus malih perkawis nyembelih, nyun sewu. Nyembelih niku mboten wonten tiyang ampuh beleh niku mboten. Ming luweh ngerti cara napa? Cara siasate. Sepindah nyun sewu. Kenging napa sapi niku kadang atos dibeleh. Pecone pun landhep. Jebulane peso napa sapine niku bar dipepe. Bar jerum dipepe. Tenggulu niku tuh wonten napa? Lempung napa lendut napa-napa sipun garing. Plus lambute nggih garing. Niku dadi atos kados kreweng. Mulane pesone sok diimpake. Kamu peso niki tipis banget pucukane. Saking tipise niku nek entuk barang atos malah sok namine rolling. Pucuke mboten lancip ning menggok. Niku. Mulane pripun? Nggih kados tukang cukur semprot banyu. Nek ajeng beleh. Nek ajeng beleh semprot banyu ning ampun bareng beleh terus semprot banyu ampun. Nggih. Niku nek adewe kepenges kena banyu kan perih. Niki wan ya mesakake nggih. Terus pripun malih? Kok saged cepet mboten diengek-engek. Nyun sewu karet ban niku nek diiris niku angel. Ning nek karet ban niku diceneng, ditempleki mawon, brul langsung buka. Dadi kulit nggih ngoten niku sami, Pak. Ya. Pesone pun landhep ning karena peso niku nek pun landhep niku kadang nyokot. Dadi napa? Diriske maju. Kulite melu maju, tarik mundur melu mundur, maju mundur. Mboten ngempake. Nek wonten sing narik wonten ngene, nggih. Nah, biasane niku sing teng-tengen niku wonten sing narik teng-tengen, sing jagal niku kanten tangan kiwa niku nyekel narik ngiwa ngeten niki. Terus niki tangan siji. Surung, seruk ngoten niku. Ya, contohnya pundi? Ya. Oke. Ora dadi bal iki beling X. Oh. Niki teng contoh nah, halaman 65. Nah, niki Pak, ya, ditarik niki pun kenceng, ya. Sing ajeng sing narik, ya. Sing mburi kirang. Nah, niku rada engek-engek wau. Niki sing ngarep narik, sing mburi narik. Lembeleh, tangan kiwa narik maju.
Sing mburi narik. Kenceng. Niku. Terus balik. Niki sing ngajeng pun nekuk sapi niku ditekuk sak kuwate nek sak mentoke. Mboten iso mboten. Nek pun dangak pol ngoten niku cepet. Nah, terus narik mundur. Nek glambere dawa, le medun enting to niku. Nah, niki kelebihane wau nek digantung. Penak malih nek ngerusi daging lenggah, boten boyoken. Niku. Nggih, ada pertanyaan wonten pitakenan? Wonten pemanggihan monggo. Mumpung tesih wonten wekdal malih 15 menit dumugi setengah sedasa. Nggih. Berapa menggunakan pisau laker? Itu gimana? Ada perbedaan nggak? Pisau laker untuk nopo dulu? Kalau untuk nyembelih bagus. Ya. Ini aku pokoknya banyak apa? Aku pantum ya. Metalurgi. Niki ilmu bilah nggih. Sekedap. Ya. Halaman piro mau? Nih, pisau niku, tidak semua pisau tajam itu bisa untuk nyembelih. Niku rumusnya nggih Pak. Mboten sedanten pisau sing dianggap landhep niku saged nyembelih. Nomor kali, mboten kabeh wesi niku padha. Nyampe pisau ning jenengan. Metal ngiwo. Niki pisau landhep Pak. Nggih belah wangun mboten? Mboten wangun. Angel. Niki landhep boten. Niki landhepe ya medeni kali teson niku landhep niki dibatuke men saged lho. Landhep banget. Ning nggih boten wangun nggih beleh. Sing penak pundi? Malah niki. Krana dawa. Nggih sinasa kalah landhep. Nah niku wau. Terus beso niku mboten kabeh beso landhep saged nggih beleh, mboten kabeh waja niku sami. Terus kenging napa baja modern niku dikembangke. Sepindah perkawis baja nggih waja niku wonten namine baja karbon. Baja karbon niku penyakitnya setunggal. Neyeng. Nomor kalih nek mboten saged le nyepuh. Nek enom gampang kedul. Ketuan gampang tugel. Angel to niku. Mila dikembangkanlah berbagai macam baja. Nek ini termasuk 35 ini ya. 3CR ya Mas Iqbal. 3CR MOV. Ya 3CR, 3 kromium. Niki lebih tahan karat. Niki ngaten niki digaringke terus disimpen sesuk tahun ngarep niki posisi ngaten niki. Ya, nek peso laker niku pun neyeng. Nggih, kados gen kula niki. Niki peso baja. Nah, niki dereng suwe le buka, niki pun mulai tritik-tritik. Niki pun mulai karatan. Nah, menawi saged merawatnya baja karbon dengan sepuhan yang maksimal lebih tajam dari baja yang lain. Karena kadang penambahan barang tertentu untuk mengurangi efek berkarat menjadikan kekuatan baja itu turun. Niku. Ya. Nah, baja piring itu termasuk baja karbon. High karbon, baja keras. Untuk nyembelih bagus, sangat tajam. Tapi dia memiliki kandungan besi yang banyak. Itu yang menjadikan dia cepat berkarat. Kedua, baja piring itu kadang ditempa. Sehingga masuknya karbon niku menjadikan ada celah-celah di situ. Nah, ketika dia dipakai untuk ngiris daging, niku suwe-suwe nemplek lemak. Terus jadi kaya kedel nih kok.
Solusine pripun? Solusine cepak air panas dicelup. Nek mboten ganti beso sing napa? Beso-beso modern. Nek niki insyaallah niki diempake lemak napa mawon mboten kelet. Karena memang bajanya sudah diatur. Ya, jadi bisa untuk nyembelih bisa. Sah karena zaman dulu beso nggih baja karbon. Gitu nggih. Ada yang lain lagi? Mungkin satu lagi masih 8. Jamaah yang pada imun pisau, menggunakan pisau monggo para jamaah. Sayangnya satu di video saya itu nggak ada teknik sutri. Iya. Teng riki tasih onten sing ngebroke sapi dieret-eret dikencang sikile napa mboten? Semuanya pun nonton teknik, pun kenal teknik ngebroke alon-alon niku nggih. Alhamdulillah. Kenapa? Video yang biasa saya pakai soalnya enggak ada ya. Nah, pun ngagem metode niki nggih. Sik nyilang, sing rope squeeze. Jatuhipun nonton malih teknik sutri namine, tapi niku ngendikane penemune dokter hewan sutri. Ning videone dereng ngonten. Dereng kula damelke. Nah, nyon sewu. Nyembelih niku ampun tiang kathah-kathah. Sithik mawon malah penak le ngatur. Niki contoh sing temandang wong akeh malah le ngontrol teng lapangan angel. Untungnya wonten sing sigap niki mriki. Niki napa ya. Niki pas pemandang wing dhewe, gitu. Sapine niku nyun sewu. Le kencang teng mriki. Kali teng mriko nika. Sing di taleni napa? Gulune. Ketok sapine kakean utang niki. Kon gantung ngenggon niki. Nah niku wau. Nah, nyun sewu bapak-bapak, niki ngrasani ning kangge sae nggih. Beliau niki nggih. Nek dereng nyembelih mboten sah nyengkelit gaman pirang-pirang. Niki untung ming kepancal sarunge mboten pecah. Nek sarunge pecah visone jojoh niki dadi korban tenan niki wonge. Terus niki sing narik wong akeh banget. Sapine madhepe riki le narik rada ngenceng mriko. Terus wong kasih narik melet niki punen. Napa? Ketekak. Untung wonten sigap niku sing topi wau. Nah, niki pun dikedhokke. Nah. Niki dicopot, untungnya dicopot. Nah, bapak-bapak hadirin rahimani wa rahimakumullah, tiang segede niku saged mboten sah wong akeh. Nggih. Nggih. Niki contoh ning nggih gambaran mau ning mesti mboten plek kalih niki. Niki rada lulut sapine. Nek mboten lulut pripun? Sing penting ngajeng niki dikencang, mengke salah siji sikile mburi niku ditaleni, digojaki ben mboten mengkal. Ah nek ngenten iki resiko kepengkal. Nek pun siji nyepak napa ngepaske nggone. Nah, iki ming di alah ming dilikitik niki.
Mboten disentak, mboten ditarik, ming alon-alon digendoli boko sithik. Nek ditarik bareng niku ambruk medun, nek tarik kiwa niku ngabruk kiwa, tarik nengen, tarik apa ambruk nengen. Nah niki. Lho, papan ki ambak to, mboten usah disentak. Ming dikencengi mawon. Kenapa? Sebenarnya yang bagus itu enggak ditaleni. Karena Nyon Sewu. Ini ada penjelasannya begini. Apa? Yang nopo? Nah, ini rasa dicepetke ini. Nih nonton sing awal mulai. Kok dadi ramet tuh ya ini. Nah, terus intine terus tali tambang niku ampun tali pemian wau nggih. Ampun sing lunyu teng tangan loro niku. Tali sing rada keset. Intine niku teng riki niki, Pak. Teng daerah riki niki niku nek dikencengi niku basane dhewe niku nglolosi terus marai ambruk. Teng riki niki. Dadi kudu pas niki. Nggih. Nek burli niki sing ngajeng tarik mundur, nek rob kuwi saking nginggir riki niki. Nah, niki ra nggih dikencengke teng niki niki to. Niki nek pun kenceng nglolosi ambruk. Belah mboten dikencangke napa? Syaratnya cepet. Nek cepet niku sapine dereng sios mengkal. Kayak napa dhewe niku biasane ditaleni. Nah. Karena zaman riyen mboten cepet pesone abot. Niku paham sih Pak. Nah misal mawon nanti mau nah ini kan rada suwe niki sapine obah nggih sing gojaki wong akeh malah nyurung Pak Kiai malah tumumplak. Gitu. Niku panggenan niku nggih sing sae. Ampun sak-sake. Belah teng pinggir kali karepe pengen kepenak. Yeah. Niki nyembelih donasi di Gunung Kidul, Skem Walaf Center Yogyakarta. Nah, niki buktine nek nyembelih niku nek wong akeh kadang mboten penting niku malah nyusahi. Niki wedhus tunggal, pesone dawa banget. Gitu dibelah. Malah dadi gayeng to niku. Nggih, sekedhik mawon. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nggih nyembelih kiambak. Nah. Niki wau ngendhek bakul putih niki.
Dados nyun sewu. Nek kula niki pengalaman kula, nek ajeng ngencang ndas sapi niku diukur kinten-kinten dawane congor tekan nggen buli sungu niku dhuwure le kencang teng riku niku nek ajeng dibruke teng ngisor. Ampun dawa-dawa, nek dawa-dawa rekoso mengke soalé sapi ngiwon-nengen. Nek kecedhaken niku mengke khawatire napa? Ketarik saged jebol irunge niku. Kejawi nek ajeng napa sengaja dibelah sapine niku kan dangak. Justru niku sapine malah le kencang rada dhuwur. Ping pindhone napa ngendas mengke nek ambruk terus sapine ngangkat ning dandang dibelah niku mboten ditali soalé. Nek sapi ngadeg sembelih. Niki nggih tontonan sanes tuntunan, Pak. Nggih. Tontonan sanes tuntunan. Alasane napa? Sepindah tiang niku nek kalih awake dhewe kinten gedhe putih. Gedhe niku. Nggih. Sapine nggih, kalih ngene dhewe benten. Nah, ya. Ya. Niku congor apa ya napa cingor sapi memang dicengkiwing niku. Drijine dicebloke tangga nirung niku. Nek pun dikencang sikil napa? Siji ngoten niku pun mboten pola. Nah, terus nomor kalih sapine mboten galak. Nomor 3 kulite tipis. Kulite niku tipis, benten kalih sapi sing ngene dhewe. Nggih. Terus niku namung tontonan, sanes tuntunan. Niki nek belah boten pas. Nggih, makaten nggih. Niki kalih sambil nonton-nonton. Oh, niki penting kedap. Niki tiyang Jogja, Pak. Hamka Darwis niki Jogja niki. Tiyang P3 niki. Kanca kula niki. Diuntir. Diuntir niku nggih mboten cepet mati. Wong le mati nek halal soalnya pun dikethok nggen gulu niku wau nggen napa uruk napa jalur napas, jalur makan kali darah niku. Ning nek niku pun dikethok getih niku mboten medal sempurna. Niku dagingnya mboten sae. Nggih. Nah, niki menawi nyembelih niku mboten pas. Nggih. Ya, dados nek nyembelih niku ampun ditoklek, ampun ditusuk nggen sungsume sebab niku awake dhewe butuh tinggi napa? Tinggi otak niku perintah dateng jantung ken ngompo getih kajenge medal sempurna. Niku. Nah, nek sembelihane kirang pas ya ngeten niku, Pak. Nih.
Niku baleni malih. Pitakenan, sah napa mboten? Tesih sah krana tesih wonten hayatul mustaqirah, tesih saged ngadeg kok. Tesih saged obah. Nggih. Dan kita pikir disebutke ngoten niku. Selama tesih wonten hayatul mustaqirah, niku berarti dereng sempurna, dereng berhasil. Lah tesih saged mengkal niku hayatul mustaqirah. Nah niku hayatul mustaqirah. Mboten divonis haram, mboten tesih urip niku. Niku sing jagal nggih gedhe-gedhe niku bingung niku. Napa meneh nyon sewu niki kadose budayane budaya sanes tiyang ngene dhewe nggih. Niku teng mriku wonten mistis sapi niku barang kewan nganu niku, kewan suci niku. Bahaya niku. Nggih, sambil nonton monggo dipun rahabi. Nggih. Motong nyembelih kepala kambing, sapi dan sebagainya kalau sampai putus kepala boleh ndak? Boleh dengan satu syarat. Terputus dulu urat sembelihan. Nggih. Wonten sing memahami ngeten. Ma banal minal hayyi kamaitatihi. Apa yang terpisah dari yang hidup maka seperti bangkainya. Terus dianggap nek ketok nyembelih ndase niku potol terus iki ndase bangkai haram. Wonten mulai sing nek beleh dereng rampung pun dikuliti napa diketok sikile haram. Mboten haram Pak, makruh. Sebab napa? Sebab pun pedhot riyen jalur makan jalur nafas. Niku nggih dados tetep sah. Nek hadis niku wau janjane riyen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dugi Madinah, tiyang niku nek ajeng mangsak unta niku diketok punuke. Mendo diketok buntute, mendone tesih dikencang. Rampung diketok ket nganu napa? Kedingon melih. Soale jaman riyen dereng wonten kulkas. Nah, saniki ketok kabeh disimpen. Nah niku mengajeng dialap sithik, alap buntute tok sing liyane diuripke. Terus saya kan napa dingon, nah diketok buntute, ah niku sing haram sing model ngoten niku. Nggih. Makaten. Kita sudah tos ya, para bapak-bapak monggo dipun aktivitas di mati-matian. Mboten. Niki kalih promosi, Pak. Nggih PRM nggih. Wonten paguyuban utawi napa? Niki ide saking rencang-rencang saking persyarikatan niku ndamel jagalmu. Nah, mugi-mugi mengke saking bangun jiwa niku medal aktivis-aktivis jagalmu. Nih. Pundi nih komandan kok kami. Kalau incang terus kok kami. Ya.
itu tatap betul besok. Ano, goblok. Oh ini. Nah, ini promosi rencang-rencang di teng jagalmu itu napa? Konten amal usaha teman-teman Sadian Pisau. Saya besok pandi, saya besok pabrikan, wonten. Nggih. Tapi kula senenge besok pandi dia. Besok kula udah nanya, saya boten dirawat. Level putih Pak? Level putih? Minta gawe iki rong ayam iki. Nambah di bawah. Kira minggu lah. Sing ada tambah di bawah. Kroso tau. Kok wis ngan. Kenal aplikasi yang nayangi. Oke. Nanti tuh. Aku kerawani. Ambil mau aku ke serot benar tuh. Aku tahu gue kurang mengangli. Tak bener mana. Padahal baru itu kan. Aku jeneng pergi mau saya tahu. Waduh. Ya sih. Cekap ya? Sudah. Ya. Ya, cekap semanten atur kawula bilih kathah lepat pangandikan utawi temindak estu nyuwun agunging pangangsami lan menawi wonten bahasan malih ajeng lewat WA nggih insyaallah kula bales nggih menawi babagan fikih karanten ugi kula kejibah
pembina kajian fikih teng jaringan Jagal Indonesia. Ya. Monggo saged dipun serat menawi boten nggih Pak Haji Dayat penonton nomor kula 0812 2886 7886. Ketoke gampang niku dihafalke. 0812 2886 7886. Nggih cekap semanten akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khair. Kita aturaken dumateng Bapak Ustaz Joko ingkang sampun berbagi dengan kami terkait sekilas sedikit korban bumi bahwa diperlakukan terkait sebab dari senjata dan sampai itu karena kita mengenai Bandung dan beberapa selamati di toke ngene asih apa di kerson di sakit kalau bapak dan pulau saya kita laksanakan dan juga laksanakan kalau mau saat itu kami bayar sampai yang terkait pendistribusian khususipun kali lembut nah pokoknya di tangga ini dan pokoknya pada laksanakan